ya, Bude. Wes. Aku bingung mana bingung tepak Percuma aku percuma tuh aku ngomong karo neng wong-wong bapak-bapak cah nom-nom dangdutan Citiranono. Lah aku tuh ngomong karo mbok Gabul ngomong glam-kan sabeh ndi. Wes tak geke brosur glam-kan. Wae. Ngomongin karo Glunding. Oh, Nanik Mukri. Oke. Wah, bagus iki. Hai, Jeng. Wah, bagus banget. Daster munyuknya pas. Oke, makasih loh fotonya. Nanti tak jadiin testimoni. Oke. Dadi, splares kabeh. Kula nuwun. Mangga. Lililit. Enten telepon. Lililit. Assalamualaikum. Kirun. Piye kabarmu, Ron? Hah? Sehat? Piye? Hah? Oh. Orang jilak duit. Aduh. Aku ki bar monggo lho, Bude. Niki Kiron ponakan kula. Piye, Ron? Iki aku lagi neng tamu e. Arep jelek pira? Lah kok aku timan? 100.000 wae. Hah? Oh, wis babaran ta bojomu? Weh, ya syukur. Kula gak ada ponakan. Oh, iya. Heeh. Lek nang pawe dak, Ron? Kembal. Walah. Jan, kowe iki ya cilik-cilik kok ya matilmu ijos tenan iki. Oh iya. Oh ya wis. Tak kirimi 300.000 ya. Heeh. Wis ora sah utang, rasa jelek karo aku. Kowe kok ora ngerti budene sapa ngono lho ya. Heeh. Wis kok tak kirimi. Heeh. Ya. Sehat-sehat ya Ron ya. Heeh. Ya. Oke, Terus nuwun ya. Assalamualaikum. Ayo, Bude. Ponakan kula niku jan. Kembare lanang apa wedok? Dampet. Loh, Oh iya. Dampet Lenang iki wedok. Lanang wedok. Wah. Ning Ponakan ora kula ki pepet ngono kae. Oh lah mboten sehat. Gini. Normal iki wau anake. Aduh, Jan tenan. Alhamdulillah lu aduh. Mati lampu. Aduh. Kowe iki wong bayar listrik mesti senenganmu kok ngono. Lah iso ora apa-apa. Seneng. Sing penting. Niki sapa cemprot dereng niki? Ah, ping piro crut wis Oh, cucuk ngono. Pak. Pripun Bude Tapi kabare? arep njukuk kuwi pesenanku kok le. Oh, nggih. Sing ndi to? Hah? Lah. Oh. Nyon ngapunten lho Bude. Piye? Pun kesaut wong liya. Lah terus piye lah? Wong aku adong kepengin dene arep njukuk kuwi Wah, ya. lah mau tak cepake ten mriki lho. Kayak rupane pink ngono kae to, Lah, bangkekan nggih. iki wis pas. Nggih nyon Tak ngapunten delok lho. ngono kae iki, wah iki sajak iki Wis penak. sesuk niku kula korting wis pun. Lah, ya Lah nek niki ana- dewokan entong sing rene wis jan nangis-nangis. Aku njaluk iki dastere Mbak Icel. Ngono Lah kuwi. ya aku sirku ya ngono raketan sesuk lek karo ketemu bojoku lagi mulih ngono kan tanggo kan Lah Pak Dene iki ndi ta? ning Batavia. Oh, lah enten apa? Ana iki lho, dek iki lagi nglegalke karo njaluk tanda tangan apa kuwi lek karane jadilan kuwi lho apa lah. Oh anu, gedro. Udah golek surate kuwi. Oh, jadi band kuwi sah jadi milik kita gitu loh. Oh, nggih sae niku. Tapi kan memasyarakatkan dan memelihara kebudayaan. Oh, nggih. Aku sisan tekon Nggih pripun? ulan ngarep Nggih. Januari. Nggih. Tahun ngarep tau kuwi. Nggih. Kuwi kan Dile. Lah yo di Enten telepon. Ngapuran. Halo? Opung! Wah, apa kabar Opung dak sinarga? Hei! Sehat? Oh, mana? Yolanda mana? Halo Yolanda! Bagaimana? Daftarnya sudah sampai? Oh, bagus kah?
Bar saka Medan kok terus ning Ambon Ah, bagus. bojone wong Ambon. Oh, Yolanda iki wong Ambon. Tapi kok Yolanda. Alah. Wah, Jan, sehat Jan. Yolanda. Oh, pundak sinar ga? Oh, ya. Besok saya kirimkan itu sempak gajah. Oke. Ya, salam buat Opung Dak Sinar ga ya. Oke Yolanda. Oke, bye. Kuwi Jan. kok Nek ngomong kali wong luar Jawa kudu bengok-bengok Bude kaya wong padu. Kula ki ning kono seminggu nangis. Lah ngapa? Lah tak kirain do padu kabeh. Kayak kok sak desa padu kabeh ngomong. Wah. Ora pening kepalamu. Makane kula terus ora betah mulih Iki mriki. mau apa? Sempak gajah. Sempak gajah. Niku model terbaru. Itu adalah pasangan yang klop sama dasternya Mbak Icel. Nah, Oke. kuwi lah. Oh, kuwi- jenengan nggih kersa? Lho ora apa-apa Nanti sesuk tak dino. kirimke gambare. Rupane sing oren ya. Oren. Aku Apa ene wong gajah kok rupane oren? Yo, Kuwi gajah enak, kok celup-celupan pitik kae. Udah ngomongi kae ngerti kok Pak Diaryo senengane kan sing warna-warna nyurak ngono. Oh, iya. Oh, elek-elek. Tunjuk lho, Bude. Oh, iya. Niki panenan kiyambak, nggih Iki to. mau lagi mlebu rene iki lho. Lagi saiki sing jenenge ngenggo kayak apa iki jenenge rambutan dijajar iki sukun iki lagi. Oh, lah niki ki soalnya terbatas piringnya. Fruit karo gorengan itu. Oh, fruit gor gitu. Pinter kowe ya. Nggih. Kuwi. Cuci tangan dulu nek lajeng nganggo. Oh, Wes, sampun ya. Nek ngene ya mesti nggawa Oh. hand sanitizer iki Oh, mesti. Wis to aku ki arep tekon kuwi pokoke dienggo acara pilihan apa Oh, jenenge RT nggih. kuwi. Ah, ngenten kok ketiwasan jenengan mriki, nggih to. Dek wau esuk kula ning pasar. Ah. Kula langsung digruduk karo ibu-ibu tim gibah. Lah ngopo? Kalih mulih diadang karo mbah-mbah. Lho, urusane ono Iya, apa? ngenten iki. Apa? Kula rak disenggol. Mbok kowe iki rak cedhak karo Bude Haryo to? Nggih, ngono. Mbok ditekokke. Sesuk Januari lak wis wayahe pemilihan RT. Nggih ta, Bude? Terus jaluke karepe piye? Lah njaluke ngenten iki. Mbok kowe iki tekokke. Neng ngene dhewe desa mbangun raga yang bobrok niki khususipun RT Swidak Jaran nggih to. Tasik RT ngene dhewe iki eneng pira? Nonton lho. Kabeh mesti Nyun ngapunten lho. Tanya to. Nggih. Bertanya-tanya. Ojo kuwatir. Oh, Aku ki masih ana wong sing nuduh bojoku sing ngono kae, ya to. Nek tak ki baik-baik itu duitnya. oh nggih. Ngerti saiki duite dhewe pira? 26.250.500 repis. Wow. Ya ta? Oke tenan to Bude. Lho, piye to? Elek-elek aku ana peran serta. 26.000. Pira? 26 yuta. 26 yuta 250.000. 500 repis. repis. Kuwi nek ditukokke cendol Bude banjir sak RT-ne dhewe. Ora trimo ngono kelek nganti kowe ngomongno cangkemmu cendal. Gumoe cendol. Mau cendol kok le arepe ditukokno Lah cendol iya. barang. Nah kan soalnya ngenten pengen niku nek pas pemilu niku pemilihan RT nek iso duwite niku ya dientekke jan entek dadi sesuk nek Tenang. RT-ne anyar pase mulai dari Kan kaya tahun-tahun sebelumnya. Lho lah tahun sebelumnya RT-ne dhewe 3 kali berturut-turut ya dadi Lah ora. iya, tapi kan tetep ono laporan keukangane. Oh, lah toh. nggih. Iki engko gak dientekke ya ora apa-apa. Nggih. Rencanane kan kabeh do arep milih RT anyar neh to. Oh nggih. Lah sakjane nek aku ki wegah. Oh, Cukup Pak RT sapa iki jenenge lali aku. Darta. Ben Alah. bidas. Iki ngopo to? Lho ya kula mboten napa-napa men. Allah. Guyu enek ngono ki lho gek ngopo. Lah jenengan samune RT-ne dhewe sapa ta? Padahal yo Lali ngerti. aku tenan. Iya, ning ngono lari pateke njaluk digodha iki. Ora ngono kuwi. Aku pokoke sakjane iki cocok lek karo Darto rasa diganti. Lho, kula niku ngerti nek tat gek ben niku jenengan cocok kalih Darta. Lho kok cocok lah aku ning bendahara kok iso cocok-cocok. Lah iya kan klub. Siapa? Ketua bendahara kudu beriringan ngene-ngene iki lho. Oh, rakyat anggek ben ning apa-apane kula ya ora ngerti. Aja ngono kuwi. Dirungokke ora penak. Oh, lah mungkin. Mesake Darto kae. Nek aku wis kepayon. Oh. Kae.
Lho sapa ngerti nek dalan ngenteni jenengan. Lah ngenteni piye bojoku urung mati kok. Lha piye dipatekke? Lho, kurang ajar kowe iki. Mboten. Ora ngono kuwi. Ning anu, Piye? soalnya kan nek ditelaske iki karepe sesuk nek pas pemilu anyar RT anyar gen mboten ketarik-tarik. Iya, wis aku Wonten lho. siap. Aku wis pokoke Ning Pak Dedarto ki yo jenengan siap-siap Pak Dedarto niku wong. dek ning Batam. Lho nuwun. Monggo Pak De. Wis. Pak Dedarto. Udah ngomong kayak apa ya? Ya ngomong pemilihan RT iki lho. Maskere mbok dienggo. Dek ngomong kok ora Dek. Jenengan tuh koyo lagi tak nggo engko nek. Lah ngene iki dinggo. Jenengan Iya. boyo niki sik. Wah, termosmu anyar ta nih? Kok termos e? Biasane rene kira napa Ora kok. kok Modern termos iki lek. kuwi temos gejerot kuwi. Iya. Mpluk tok. Apa iki kok? Ngendi ana kene? Iki ta nek iki? Ya iki nek ngene iki kumane ora mati, mah teng klenyit. Coba ning ngendi kabeh kok. Wis sampun to. Lah aku mau untunge kok ya meng sithik ta Lho, aku kan mau enak-enak nyatan. Iki tetep menik iki ngeprank iki kok. Ora ngono lho, RT lho iki. Kok kuwi, Beh, kuwi aja Ye, dibelani ye. Ora ngono kuwi to. ora ngono kuwi ra penak karo wong Lho, tetangga lho. nyatane klongkak ngingdak. Berarti mau ngapusi to ke mau. Ah, iki nyatane mpluk tok ngono kok. Wis gareng ki. Mbok sesuk nek ra ditukokke. Jenengan niku tanganmu berarti sak akeh mane nek kok mane efeke tuh mumpluk. Ya ora. Kok le, kowe iki aneh-aneh. Kowe iki sabun cuci tangan lho seleh kene. Iya Melani ya. Diganti to niku ora ngono kuwi to. Oh, lah nggih. Kok le. Jenengan niku lagi Wis toko kene. kene wis marai. Ah dicuci kene. Ya ora kok pliket. Iki gulane ora ono kok ya. Kowe iki dikernahke kok. Jenengan nek di omah napa pripun? Paseng mara Pak Dedarto. Wis, wis, wis. Selak gagal. Iki aku arep ngomong iki kuwi aku iki. Lha wong jenengan sing marai kan aku terpancing. Lho kowe sing marai kowe kene sabun ning kene kok kowe iki aneh. Iki tutuk sabun. Wis iki lho. Aku Piye? tekok iki, sapa menik iki? Heeh. Nek sidone piye pemilihan RT. Iki maskere dienggo dicantolke kene iki. Gusti, ribet men dadi RT wis. Sesuk ora tak pilih. Protokol kesehatan 3M itu loh. Mencuci tangan, Sampun. memakai masker, Tuh sudah tadi. menjaga jarak. Loh, jarak kita kan udah jauh. Lah ya wis. Ning kan tuh dicantol kene nggon gulu. Nah, Padahal ambene buka ngene iki. Lho berarti ki mau ngene iki salah neh. ditrokke. Alah. Wis, saiki piye ngono lho, arepe piye? Aku wis ngomong karo Dek. Sago ngekeke dhuwit kabeh sing jumlahe 26.250.500 ripis. Ki kudu dicakke. Lah ngono monggo-monggo wae. Oke banget lho Pak Dendi to. Ya, Golek-golek acara. RT ini sapa sik kok ngene iki nata ya demes kok. Kok lho. Kira arep ditekke nggo apa kira-kira. Lah iki jarene arep Ya kula pengene anu nek kalih Piye? kanca-kanca sing do grimang-griming ning mburi sing tim gibah ceria niku pengene piknik Pak De. Walah, kok men piknik to nih. Lho piknik ora mung piknik sekitaran mriki sing adoh wong. Lah, kowe lek Swidak 2 yuta. 26. 26. Luput wae to. 26 26 250 500 ripis. repes. Astaga. Repis ki apa to? Repis. Receh iki 500 perak lho. Walah, repis. Kuwi 26 yuta Kowe iki kuwi. konsol 62. Heh. Kowe kok le. Kok kemayu-kemayu. Kowe ora ngono kuwi to nik iki gek jangan ngomong iki. Lah, Mulai nggih. lah aku. Oh, jangan. Iki to. Iki kira-kira arep ning ndi? Piknik iki sing adoh nek bangsane ning Kaliurang, Becici, ning kono-kono wah maka dhewe saged. Wong ditokeh banget lho. Piro mau? 26 juta repes lho. Ora lho ngene lho nik. Lek piknik iki repot. Loh, bocah sekolah ae praine kapan? Loh, sakniki niku itik-itik prei. Saiki ngene wae. Do ning glam camp wae. Oh, glam camp Pak De. Lan camp ki apa? Yo camping tapi mewah ngono Camping kae. tapi mewah. Tendone enek AC-ne, ana TV-ne, ana kamar mandi. Wah, kuwi ora piknik jenenge kok. Lah, piye? Piknik ki yo nganggo tenda, ngedege tenda. Lah niku ning tendane. Tendone tapi jerone ana AC-ne barang. Ora iso kok piye to piknik. Lho ora iso piye wong ning kono ana
kok ya ora iso piye wong. Ya nek 26 yuta Kok ora rapati to, bekal. tak tembling sisan iki kok. Saiki aku ngomong karo Dijak kowe omong serius kok malah kok. Lah kula seneng lho karo jenengan wong lur ki pasangan top. Heh. Sesuk meneh ki aku wis ora jago dieling-eling ya. Heh. Iki periodeku sing terakhir dadi RT. Lah iki dhek malah kok. Aku ki wis kesel nek dadi RT nang kene ngurusi ampun, kowe-kowe Pak kabeh Dek. iki kok. Wis to, kowe wae sing dadi. Ora. Lho Tuh. piye to? Aku harus dadi sutradara kok. Gak Loh, aku. Dadi sutradara karo ngarang kok. Ora iso kudu fokus salah siji. Tak tekoki sutradara oleh duit apa? Ora RT. Sithik-sithik mesti enek bantuan. Oleh ya. Oleh itu dak. Ana tombok dibujuki. Wis engko urusanku wis meneng ora. Kowe iki senengane pokoke kudu kowe nek. Ora Tuh gak. kan, mosok ora mesake Budari to Pak De. Ya dimesake wong dhek duwe Pak Haryo kok Heh. apa. Eling lho, Harya masa nyerekutis ngono kae ngangeni. Oh. Karo kaya nganune lek dhewe midak apa nek ning sandal ono apa krikil sithik nang kan rapi nak ngono kuwi Harya kuwi. Dek le yo. Bojo kok klungsu ngono kok le. Enjang ngesireng ngono Ya kok le. ben to sing aku cinta kan ngopo cemburu kowe. Ora. Kok lek penak ben. Heh, kuat. Lagi video lah. Ngono kuwi. Mboten. Mboten pun tak bisa. Lho, tak prank ora ning gambare. Ora Wis koyo saiki ngono iki dibalani nang nggon piknik meneh iki lho. Nek piknik iki Piknik dadi Tinggal nggih. piknik. Ngene iki lho, Nik. Para mak-mak gibah Caryan iku Ah. pengene piknik mbuh nang ngendi, nang hotel gelem, nang nggon kemah-kemah apa niku? Glamour camp. Glamour camp ya ora apa-apa sing penting ada jerit malam. Wow, mencekam itu Pak De. Kamu Gila le. masalah. Jerit malamnya itu. pramuka Loh, mbiyen. lah iya. Sik. Kowe do pengen aspirasimu piknik. Lah nggih. Ya, Kamu piknik, kok sing bapak-bapak ki pengene dangdutan piye? Wah, ora eneng bapak-bapak sing ngendi. Lah kabeh bapak-bapak ning kene iki manut karo mbok-mbok bojo-bojone itu. Tenan. Bojo-bojone itu. Ya ora wong Bambang wingi kondo karo aku ya sepakat sing Sapa dangdut. kondora mungkin wong tak takani. Piye Pak, kowe arep ndi Mas? Ngono. Aku melu kowe wae. Lho. Ya, melon kok Loh. Bambang kayak gitu orangnya. Ning piye aku tetep ora waton mutuske iki. Aku ya butuh aspirasi sing saka lanang-lanang Percaya sing- kalih kula to Pak Dedarto. Itu ngenteng-ngentengi pikirmu iki diiyani wae. Iya. Ya ora waton ngiyani kok. Kolinge nggolekke masalah glam cam ki aku sok. Tuh. ono. Piye Ya to ora Pak? iso ngono, RT iki kudu bijaksana mengambil jalan tengah. Loh, saiki suara terbanyak siapa? Emak-emak kan? Ya ora wong bapak-bapak wingi yo dangdut wae to ngono kuwi kok. Eling-eling lho ya, aku wegah dangdutan lek sing nyanyi sing wingi kae. Oh, Apa? aku ya wegah dangdut saiki iki nek dangdutan Gak. banyak sekali negatifnya. Engko lek do. Ngerti ra? Apa Do mabuk-mabukan. omben ngono kae. Senggol-senggolan bacok. Aku Oh, para terus do mlebu rumah sakit. Ya sesuk nek ono iki wae wedange ben rada mabuk. Lah jenengan ki ya malah arep mateni apa piye kok ya. Wis Iki to. kira-kira isine sabun ra, aku tak buka sabun. Mboten. Wis to, Pak De. Tetep kem glamour. Panggone sing adoh ora ning kene. Lho, lek adoh ya iso engko digoleki daerah-daerah ngono. Oh lho Bude, Ae awake dhewe terus kudu menyusun rencana ya to. Awake dhewe manitiane ya ora apa-apa. Nek wong piknik kuwi apa meneh meng kemah kuwi ya turah-turah to sesuk akeh pengen mulak entek kabeh to ngono. Ora, ning kono nginepne 3 dino. Telung dina Pak De. Kuwi kemah mau minggat Ya kemah. Nanti kuwi ya nek yang jenenge kemah kuwi persami. Perkemahan Sabtu Minggu wis ora kok dawa-dawa 3 dina kaya Kuwi nek Prasae. pramuka. Iki persamini. Lho, iso. Teman Sabtu Minggu, Minggu Senin nih. tuh. Ya ora. Ya beda 3 dino kayak iki duite entek ya to. Bener. Lah nek Iki wis dangdutan sekali klebat ming pirang JT ya. Aku wis kapok lek ndang. Bar kuwi terus kabeh do mendem-mendem. Momene nek Sing keser-keser ya ming mbok-mbokne. momene kan luwih mengena nek dangdutan nek jarene wong lanang-lanang kae. Lah ya. bapak-bapak kae. Oh, Bapak, lanang-lanang. ya kita yang perempuan dihibur apa? Nah. Sama senggol sedat sedut ngono kae. Egal-egal ya ngono kene. Ya mbok kowe Tukang nyanyi ngendang mbangane. wae ngene kae. Kowe kan ya bisu. iso nyanyi to, munggah nyanyi lak ya ora apa-apa, kowe ya iso nyanyi. Ah. Engko duet wong loro dadi duo serigala apa macan gering ngono kae. Keren. Ora
Sing paling gayeng niku nek cah cilik-cilik merusak lho, cah cilik ngerti dangdutan ngerti melu joget-joget ngono kae. Sampeyan gedene dadi apa? Kok lek dikeki lagu langgang do wegah. Nah. Nguri-nguri kabudayan ya wegah. Nah. Iki dangdut apa keroncong to kok ana langgam barang. Lah iya lek biasane milih dangdut oke sing milih dangdut to. Dikeki langgam, dikeki keroncong do wegah to. Nek kemah niku membangun keakraban bersama. Cah cilik-cilik ya iso dadi raket. Rasah nganggo piknik leh ku mengelola dadi RT 30 tahun wis ngakrabke kabeh kok. Ngopo kurang kepiye? Lah nyatane nggih ngejekne sing congkrah, malah lebih tahu. Wah, ngono lho. Jenis malamnya itu. Aku ngerti kowe mengarep nyengkake karo Bambang to ning kemah ki. Lah kakek piye? Kaya aku ranggon wae kula niku lho, omah gede banget. Kok le intine ngene, aku urung iso mutusi saat iki. Oke, piknik burung. Aku kudu ngrapatke sik karo sing bapak-bapak. Percaya sama saya Pak Dedarto. Lah ya kowe tak Suara di percaya. belakang saya itu banyak Lah para iya, mama, kowe tak mbah-mbah, percaya. anak-anak. Kapan tak aku ora tau keluarga. percaya warga-warga kuwi kapan? Lah ya tak percaya kabeh to. Ning wis kapan leh mau rapat ngono wae. Lah ya bari iki saka kene engko aku tak rapat tak lumpukke sik jaring pendapat. Lho, kowe lumpuke bapak-bapak lah wedok-wedok ora kok jak. Nah iya, Lah ya kowe tak sisan bareng ke to. wis to, Voting kandhane wong loro piknik pirang persen, sing dangdut pirang persen engko tak timbang. tak jamin semua itu pilihannya Ya kepada. ora iso nek kowe ora iso kok ngono wong aku Wis RT-ne kok. wis. Loh, Kok ini kan kok pendukung saya banyak. Sing Pendukung. do tekok-tekok kuwi mau lho. Lah RT-ne iki sapa ya? Lah jenengan ta ya? Ya wis kok le. Lah ini kan sing ngobrol-ngobrol karo kula. Ya kudune karo aku ora karo kowe kok. Lah kaya kabeh do teko karo aku. Syukur salah mbok cak omong. Lho, lah kono dhisik sing ngono aku kok. Sesuk nek moro ning nggonmu kok ning nggonku. Oh, ngono. Lah ya wong aku RT-ne kok. Lah jenengan kan wis arep ra dadi RT. Lah ya kan aku wis ra jagok kene iki terakhir to. Lho, aja ngono to Pak De. Nah, itu. Ayo. Cocet. Wis duite ra tak tokne lho iki. Wis tok kok sik manuto ini. Aku setuju kowe. Setuju lho pokoknya. Iya setuju ning bene Sik, dek. duwite ra tak tokke iki kepiye? Lah duwite iki tok gawa apa digawa sapa? Ditak gowo. Lah ndi? Ning omah to ya. Ya ora digawa jenenge ditinggal ning omah iki kok. Lah iya bener. Bener kan? Kowe ngono kuwi lho nyalah-nyalahke terus wae. Oh, nggih. Iya. Mulane jenengan gak men ra gathok kok mesti disalah-salahke terus apa, De? Alah, Balik kowe nang balik ora. meneh kuwi. Kaplok sisan ngene. Aku tetep cinta karo Kang Haryo. Nggih. Nek kan njok melirik jenengan. Nglirik wong nyawang ngene iki lho, Delon. Kenapa ora nyawang kowe ngono kuwi? Iya, rasane Sik, seru De. duwite iki mau berarti posisine saiki ning ndi? Saiki ning ATM. ATM iki Digawa bojomu ning perkara ning jakene Batavia. Walah. Gak pinten-dinten ten Batavia niku. Lah aku tak koleng mulih ya mulih. Mbok saiki ditelepon dipastikan sik engko tiwas titik-titik ngerancang acara jebul Iki aku ora nggawa HP iki. tak silinyo. Yo. Turah-turah pulsaku nek menggo telepon. Nek telepon WA lho. Cuci tangan dulu. Kono. Komuruh neh. Lah yo engko ora banter-banter kuwi. Kuwi. Video call. Lah iki video call iki tak enekke iki. Lah ya ora malah selfie kok malah ngilangi lho. Hei. Pak. Kowe kapan balik Jogja? Pah gedang po. Tok. Cemburu dhek. GR. Ngene lho iki kan arep pilihan iki lho gek ndang Bali. Duite kan kok gawa to, Pak? Heeh. Kapan nek mau Bali? 3 dino. Tapi lho Pak De. Saiki dino apa ta? Sakniki dino Setu. Setu. Minggu, Senin. Selasa. Selasa mulai ya, Pak. Iki soalnya iki butuh iki. Ya. Aku ngejak glam camp ben do ngrasake lho kaya dhewe wingi kae. Ya. Hah? Oke. Iya. Tenan. Ya wis. Iya, dadah. Duite ana ora? Hah? Duite ditekokke ana ora? Duite lek ana to, Pak? 26 yuta 250 500 repes to? Ana iki lah, ana. Tak gawa posisine saiki. Diciliki ning m-bankingmu dicek sik. Ya ana to, Pak. Pak iki piye to? Ana ya. Ya wis. Jelas ana kok ya, wis ora tak bingung. Perkara niku kok Wis mati saiki. wis tak pateni kan. Arep telepon neh. Ora tak pateni kok. Ya. Wis ngono ya, ngenteni rapate. Nggih. Nek dengkel-engkelan kaya cakar-cakaran ya percuma.
Yo jen kita rapat malah makan sukun. Ya wong kan mangan karo menik kok kon ngedapi mosok Lah, jenengan. ngedapi ngene iki Jaluk tok. rambutan. Nah iya. Ngoten niku Pak De. Pokoknya ini Wis saya pokoke jamin ya wis iki to. tak tampung dhisik. Engko aku tak rapat karo cah nom-nom. Nah, Bapak-bapak sing do pengen dangdut. Kandhane dangdut ki ora apik. iki wis ora Dangdut usum. ora apik kepiye to wong dangdut saiki apik-apik. Loh, maksudnya ora apik engko terus marai sing mendem lah. Tawuran lah. Ya kuwi sesuk di protokoler kesehatan kan iso to jaga jarak jogete ya mboko sak meter. Lah terus nganggo nendi? Sisane kothaki ngono Lah kae. iya to. Gaweke kalangan kodoro ngono kae. Terus aku tak pamit sik. Oh nggih. Intinya kita tampung aku lho iso mutusi. Ngono ya. Ora yo. Nggih. Dangdute ora. Ora, pokoknya ora setuju Piknik nek to. dangdut ki. Piknik. Ngomongke sik kok. Tenan yakin karo aku, Pak De Darto, piknik. Sirku ki lek nganti 3 dina iki kan do menikmati. Lah nggih to, Bu De. 24 yuto kuwi dhewe njupuk pirang kamar wong tak RT nek dhewe ning pirang kakak to. Lah iya, Ning sekitar 15. Oh, ya 15. 15 ning anake 55 kabeh. Lah Iki iya. piro? Ya sepengno dhewe Ya to. terserah pokoknya ngono kuwi ya niku nambah tempatnya kita. Jumlahkan sesuai kepala Apa? keluarga. Iya ya. Ya ngopo balik? Ya Pak De. Tenane kowe ora ngene ora gojek lho. Ngopo? Heh? Sapa yang telepon? Bojomu iki lho. Lha ngopo bojoku? Sampo iki kok. Ora kok telepon jenengan. Ya. Oh, Apa ning jenengan nang omah? aku ora nggawa HP yang tak cas. Iki wis do direncanake kas kuwi arep dientekke sing 26 yuta kuwi. Iya, Pak. Kowe iki ngopo? Iki bojomu nang nggone menik pengene do arep glam camp. Kamu engko sing lanang-lanang pengen iki arep dangdutan iki lagi do rapat. Piye to? Lah kok ilang piye to kok? Lho, ilang Apa sing ilang to, Pak De? Kowe ora gojek lho tak templeng pisan lho kowe. Apa sing ilang? Kecopetan ning ndi to? Dadi duwite iki tok cash. Wah. Terus kecopetan ning ndi? Sing dadi copet sapa, Pak De? Ning sepur. Yo, Walah kok iso to ya mbok wingi iki rasah dikeske to. Di Loh. ATM bae iki ditewong akeh lho kowe iso dipathak wong sak RT lho Wah, kowe. ngeprank niku Pak De Arya. ngeprank kuwi ngapusi. Ki nyo. Bojomu ki arek ngomong ki. Dite kecopetan jare ning sepur 26 yuta. Kowe ngapa? Kuwi. Kowe ora gojek lho, Pak. Sengoro iki Pak De Wih. Darto. Pak, Pancen ngono kuwi kowe dodok malah nangis iki kepiye to? Ora digetak-getak wong wis nangis kok malah digetakke lho. Sebenarnya kowe iki ah. Wah, jilak lah kowe iki Eh, kok. lambene. Kok iso to lho? Lho ngopo kok jukuk kudune kan ning ATM wae. Yo ngalah lek ku didik kowe iki lho, Pak. Kaku. Terus piye lek ku mung ijoli iki kok piye? Alah ya didol ketegalan kono. Kok ya 26 yuta 250 500 repes, Pak. Kowe iki lho goblok. Aku ki ora nesu ning kowe kebangetan. Wis ngene wae. Kayak mulai kapan kowe kayak mulai sik? Kowe saiki ning ndi? Kon bali wae sik, kon bali sik ngurus kuwi yo piye? jek ning sepur te kok kowe nanti. Ya ning sepur to yo. Hah? Oh, suarane kejes. Oh iya. Lho, kaget nang bali wae kowe. Lho kowe iki kok iso apa? Mbok diturut ning sak apa kuwi sakjane Gerbong-gerbong gerbong kuwi. kuwi. Kan enek polisine to. Wong jenenge kecopetan kok diturut kepiye to ya wis Lah nek digo ning mlayu. ning nggon kereta kan ora bakal metu mosok mlumpat. Apa? Semaput deh. Mosok. Kok ngerti nek semaput? Kayak ngomong aku semaput mau. Piye iki? Wis ngene wis. Lho, piye? Bude tak kandhani Burilang kok. to. Burilang to ra sida piye-piye to. Kudune niku Bojomu kan pemilihan niku ora pemilihan RT, Pak De. Apa? Pemilihan bendahara. kuwi. Dadine ming ngene iki. Wis tak omongi bola-bali sing jeneng duit kas kuwi kek nek ATM wae. Rasah di cash. Lunga ning Jakarta Gaya bareng kok Pak De Arya gaya. mesti kok. Semangkean dadak. Semangkean Ngarep Pak De umuk to Arya ning iki. Jakarta. Heeh. Duit Ora, yo. 26 yuta ngono. Terus aku kok ngomong karo ibu-ibu gosip ceria, gibah ceria kok piye, Wih. Bude? Wes. Aku bingung.
gue bingung, mau nek bingung terus percuma aku iki. ngono apa piye? Percuma tuh aku ngomong karo neng wong-wong bapak-bapak cah nom-nom dangdutan nek ditiranono. Lah aku terus ngomong karo mbok-mbok Gedabul kowe ngomong glam cam dicagih ndi. Wes arep tak gaeke brosur glam cam. Wae. Sumu ki kaya bener to kandhaku. Gur kaya klungsu ngono cobane. Wis gecek ngene iki sisan rampung. Ojo to. Kowe nek jenenge karo Pak Dedarto wis klong. Iki kok ono wae. Lah nyatane tak yo ngene bola-bali tak kandhani to Bude. Pak De Haryo niku cetel lelelel. Wis cetil, hitungan pukil. Mah saiki ngelangke duit kas. Gek 26 yuta 250 500 repes. Rumah samu deki kaya tai. Dluduk. Ngopo nek kowe nangis ngono ki njuk rampung, Rak. Dite yo ora tetep ra bali. Ngono ki terus piye? Ditik wong sak desa sak RT suidak jaran. Papae Papa. Kok klungsuhe papa. Papa klungsu kok. Wis ngene wae, kok tak telepone ben gek bali durus bareng-bareng piye carane duit ki mono. Nek ora iso ya piye carane Haryo kudu golek utangan nggo ngijoli iki sik. Bener. Aku enggak mau dong. Wis, pokoke kudu mulih sik. Piye carane kowe tak telepon papa klungsu segera pulang. Kena semaput mau lu. Aku semaput tok kangsen. Wis aku. Kon mulih wae sik. Lah kan OTW. OTW piye ya nek sepure ngetane sepure ngulon. Bablas cuma. Kan kemarin ora ngerti to kuwi posisi sepure ngulon kok ngetan. Yo ngetan to lek arek ngulon bablas. Kon jenengan ngerti kok nek kono melarikan uangnya. Aku lagi numpak sepur dolan ning Jakarta nang kono-kono ki meneh. Kaya koruptor saiki iki. Lho ora ngono kok ya. Pesenku sebagai RT Haryo mulih sik piye carane duit dibalekke. Yo engko tak balekne, ngedol sapi ora Syukur. apa-apa aku. Duite iki sanggo loro. Piknik kelakon, dangdutan yo kelakon. Nek ngene iki mung marai gesek. Sengit aku. Bola-bali kok. Aku ki wis tanggung jawabmu wis lho. firasat Pak Di. Firasat. Nek Pak De Haryo lunga ngono iki mesti bakal gesek ngene iki. Wis, Sengit papa. tau. Wis aku pamit sik ngene ya. Nggih Pak De. Wis mbok piye carane iki? Jenengan barang niku Pak De. Jenengan kepiye wong aku ora kepiye-piye kok. Lah jenengan RT kudu ngerampung ngene iki kok. Ayo bali. Oh, gak. Terus bilang ayo bali. Mau ora nek ra karo Pak. Mulih karo klungsumu ngono. Ngilangke duit kok mulih karo aku. Hati-hati lho Pak De. Gah. Jaga jarak ora ngetutke aku. Oh, dalanku rono Ya ya. sakjane kan yo iso. Kono ning dapurane meneh. Ngalang. Aduh padu neng kene. Metu ngalang lak yo iso to. Sengit aku dadi melu sengit nek duite kas dilang ngene iki. Mboi. Kowe ki areng ndi? Kono pawonku. Jarimu kok liwat kono. Ya kowe dadak dodosi temboke menik to ya wong ra ono dalane kok. Wes kono to Pak De mau digandeng mesake. Kono kowe dhisik le mulih. Ayo aku arep pinggir kok. Papa. Maskere dienggo, maskere. Papa klungsu kok le. Ngono ki lho Pak De. Jenengan iku. Iki aku le mulih njuk kapan nek kowe arep ngomong meneh ngene. Lah wong aku ya terus aku ki ngomongnya karo mak-mak. Gibah ceria piye nek geseh ngene iki. Lah yo salah Haryo to. Lah yo sing wedok Iya no. bener. Wong dhewe nek dicekel dheke. Temotone iki lak apik banget to. Betul. Wis tak omongi. Sing jenenge kas RT itu ada pembukuan. Ngomong mau pembukuan mau wis komplit. Nota-nota oke wis tak foto jebret-jebret. Dilebokke ATM keke klungsune kae mau. Aga wong ngulon ayo wis kondo Watake kecopetan. Pak De Haryo ki senengane ra umuk. Lah yo ngono kuwi kok. Iya. Halah. Wis musproto lah mu. Mus. Kondo glam cam 3 dina. 3 dina sangu jerit magicom. Jerit Gue malam. beras jerit malam. Buat game. Susur sungai. Wah, susur sungai di beltut. Ditewe ilang ngono kok. Lah sing ide kan kono. Iki mau untung aku balik agek tekan buk kono kuwi kok. Tengeng dasku. Romang samu aku RT-ne luwih ceng. Oh, lah nggih. Loro iki tumungkuk nang mburi. Kayak piye iki? Lih guru-guru jenengan kok. Kok aku meneh to nek piye? Kabeh sing tak salahke pokoke kowe. Pokok RT terus yo. Lah iya no Ya, ngene- tumpuane permasalahan ki mesti endinge nang RT. Ngene-ngene iki sing aku ora seneng. Mula aku pleren wae wegah. Ojo leren to Pak De. Ya wong wis 3 periode Sesuk kok. tak coblos sing jenengan iku. Wegah. Kok wegah to? Wong wis dicoblos nggone Bambang kok mar nyoblos aku. Gambarmu.
Aku ki ora arep jago, aku arep lereng. Yo mbabon nek anu. YouTuber karo sutradara wis cukup kok uripku. Aku arep menikmati masa tuaku, menikmati berteater ya aku. Oh la la la. Teater adalah nafasku, Bung. Dong ora tau kok teater sedut semput. Mangsamu kok. RT ki apa mbiyen-mbiyen? Ambiye. Wis tak pamit sik. Nggih. Ngono kuwi. Nggih. Engko nek Haryo telepone tak kabari. Nggih. Hati-hati. Jare kowe dodol daster. Oh ya iki ada daster. Aku krungu-krungu iki sempak gajah ngono. Bener. Ya ampun, betul. Dadi Cek warnane apa kuwi? sempak gajah untuk sementara warnanya seperti gajah. Warnane Grey. GREZ. Abu-abu. Lah kok aku krungu jare oren. Njaluke Bude Haryo kuwi tinggo Pak De Haryo warnane oren. Walah. Wah, aku rak yo dadak gaweke ning konveksine Wis iso kono. mbayangke klungsu tinggone oren ngono iki kepiye. Mah kok wortel liwat. Lah iya niku to. Ya ora Aku ki jane yo cocok, bayangke Jas. niki tekan apa ora sing jahit ki gelem apa ora. Ku sing jahit karo gumoh-gumoh. Iya to. Nek ya wis jenenge konsumen yo. Oh iya Bude, aku yo Sesuk nek ngono. ana sing teko anyar aku pesen. Oh sesuk niku sing modele Ora usah jerapah. sing gajah iki wae. Oh lek gajah. Oh Sing nggih. gajah sing Bar tak kirim neng Medan. Wah. Ngene opung dak sinarga. Ning Lah, durung wis sego dipoto. gurih kae. Ora nggih. Kan sak niki nang Pindah kono wis Medan. dodol sego gurih nang kono. Wow. Oh, sugih blegedu. Iya. Aku pesen sing gajah. Gajah. Ning sing edisi sing telalinge iki iso digelung tekuk. Kira pirang meter niku? Set gulungnya. Oh, berarti Belum, terus dikai klip nang dhuwure kan cantolen ngono kae. Oh, nggih oke. Ana payete. Oh iya, dikai moto nggon boneka kae ra. Oh iya. Wis ya ngono sik Nggih, ya. ha nggih Mas. Engko WA wae nek modele sing teko anyar. Mangke nek pun di foto testimoni tak kirim ke jenengan. Oke. Nggih. Iki mau sukunmu kabeh rambutan tok kumbah kabeh to? Lho, tak kumbah kabeh tak semproti karo hand sanitizer. Mbok-mbok ana kumane barang. Lah ya mboten to ya. Sik ya Nik ya. Oh. Nggih, hati-hati Pak De. Telepon sapa aku ya? Konveksi nih. Halo. Assalamualaikum. Heh. Heeh. Piye yu? Iki ki aku eneng sing pesen meneh iki. Heeh. Sempak gajah. Ane iki anu yo. Apa warnane iki njaluk beda e? Heeh. Rupane oren. Iso ora kowe? Barangnya larang. Ya piye ya? Wis ora apa-apa lah. Gawekno kira-kira ya 10 kodi ngono. Ning kene iki lagi hit karo anu dastere Kakak Icel. Heeh, iya. Heeh. Pirang dina dadine? Kok aku tak ngabar-ngabari iki, soalnya tangga kuwi eneng do ngoyak-oyak kae. Heeh. Oh, 10 dina. Ya. Piye? Bar di muka apa ngenteni barangnya teko? Oh, ya gampang ngenteni barangnya teko wae ya. Heeh. Oke. Thank you. Selamat. Laris. Mumpung bakal saya. Uyuh sek. Rame-rame nonton sedut sandut sandiwara nganggo basa Jawa. Rame-rame nonton sedut sandut sandiwara saking Yogyakarta. Sandiwara saking